Putraku si ande lunga temuruna putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane lendeng ijo iku kakaki arate putraku si ande lunga temuruna putri kang unggah-unggahi putri ini kerayu rupane kelajeng ijo iku kang dadi asmane pusiku kula derek purun pusiku kula dereng atur nadyan ayu sisane siuyu kakak putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kerayu rupane lajeng abang iku kang dadi asmane pusiku kula derek purun pusiku kula dereng wantun nadyan ayu sisane siuyu kakak putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kerayu rupane kelajeng kuning iku kang dadi asmane pusiku kula derek purun pusiku kula dereng wantun nadyan ayu sisane siuyu kakak putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kerayu rupane kelajeng ijo iku kang dadi asmane pusiku kula dereng purun pusiku kula dereng wantun nadyan ayu sisane siuyu kakak putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kelajeng abang iku kang dadi asmane pusiku kula derek purun pusiku kula konten wantun nadyan ayu sisane siuyu kakak putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kelajeng kuning
Sing nomor loro ki wis madang urung iki. Urung sarapan mau. Wis sangu apa? Ya Allah. Siap ya? Siap gerak. Oh, disiapke malah saya mangan. Rene maju. Maju gede maju. Siap gerak. Jang kebuka gerak. Hei. Tegak gerak. Allah. Apa? Hadap-hadapan gerak. Ben hadap-hadapan sih. Allah. Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Bapak-bapak tindak kakian akan ikut salat sama atas sabitala. Bapak-bapak tindak kakian akan ikut salat sama atas sabitala. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Ibu-ibu enggalan tigamu jamu ka satu beta tajuk kamasangu. Ibu-ibu enggalan tigamu jamu ka satu beta tajuk kamasangu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Alhamdulillah pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten rapake nyuwun pangapura. Alhamdulillah pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten rapake nyuwun pangapura. Apik rapi ya. Ciketane senajan wis ramain ya. Apik ya tuh ya. Iki saya anyar-anyar lho betul. Heeh. Bisa bungkusan plastik. Ya, terus apa? Melaku. Ayo kono melaku. Laku. Lagu apa? Rondo teles. Alah. Yen aku ra
Terus saya boy gitu. Anak buah siap gitu. Wajib gaeng lanang wadon lurung ilmu. Wajib gaeng lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirik kurang rusak bodohmu. Ojo lirik kurang rusak bodohmu.
langsung ya. Aku demon tolan. Aku demon nolak rasa susure iku ojo ketolanan ngundang tiga kuyu. Aku demon nolak rasa susure iku ojo ketolanan ngundang tiga kuyu. Menolak sasan cara-cara kula alus kula pergi jamena kalian iwak wados. Menolak sasan cara-cara kula alus kula pergi jamena kalian iwak wados. Kaya ana putelang mencok nang betelo. Lantarane mak urate dasar kanca sila. Kaya ana putelang mencok nang betelo. Lantarane mak urate dasar kanca sila. Simbadaku patut dicampur santan memenawi lapak nyuwun pangapunten. Simbadaku patut dicampur santan memenawi lapak nyuwun pangapunten. Just Oke, mlaku ya. Oke. Bidrong. Wes kerep keloro-loro atiku apa jagai sumpah janjiku nanging sliramu ra tau coba ngerti atiku kang tansah rekoso jaga rasa tresnamu. Siramu
Jair Fani. Oke. Jajal iki lelatihan wingi siapal pora iki. Jair Fani wae. Sing anyar-anyar kuwi. Ayo. Ya ewandi roce roce kembang wangine mungkin mungkin ku bilang ojo sirone nyameno diturut gue pangeran. Ya ewandi roce roce kembang wangine mungkin mungkin ku bilang ojo sirone nyameno diturut gue pangeran. Awas. Apal iki. Berarti ya. Jaran Kepang. Sedaya pamirsa sampun sami kala kula sampun coba keatur pambagyo sugeng dalu sugeng mesani dasani yang mana wonten ing dalu iki. Sedaya pamirsa sampun sami kala kula sampun coba keatur pambagyo sugeng dalu sugeng mesani dasani yang mana wonten ing dalu iki. Rame critane anggone paparangan Rauno sekarang, kabeh prajurit
taman mbok yo sing elek-elek apa-apa iku budaya
Slompret tanpa ungkap yang dari hati pemindang konang loro slompret belok jarak petang ngarang kedikal macan mangap agak ucapkan kalian imbang sedaya kagungan reok nyata kaki kumbiro Gunung Lawu katakan pari wisata dina minggu muda biasa sancot anak tambah ngomong-ngomong makan kocokan sewu cacali ala kang padha lungaku sale tinale karo mesan doyo Harapku jaluk di asemi Kalau kudu ngerti Cara otot ditinggal Tapi badan kaki orang Mangkok keri encaman Baya seng eleng-eleng Apa-apa Iku budaya Mosok demitnya pakane ager-ager.